Dun kepareng ngaturaken purwakaning pagelaran niki langen beksan gambyong kang pun tindakan widodari sekawan cacahipun. Monggo sugeng midhangetaken. Oh.
lulus arah jaring lampah porwido dari mukti laras kiribun ngaturak ngayai beksan gamyong makatan kalau mau menggah purwakan yang atur saking pak gelaran kita sabar lupak sono yang pangajap mugiyo sakit damel suko arnani pun penggalih panjenan sedoyo yeah, ketinggalipun warga ageng saking bisan sami arso kundur kula minangka sulepun ingkang hamenggati boten saged ngaturi lelintu menapa kemawon saking sanggan gawan panjenengan sedaya sagedipun namung dedonga maring Gusti ingkang Maha Agung mugi saged kalaksanan inggihipun tumunten kundur wonten balik yo tansah kalis ing nir sambi kala dumateng kadang-kadang sinoman monggo kursinipun gentos madhep ngidul malih pinarung ladrang keyongan laras lendro padate manyura angiring ladrang keyongan sinanggaan nut irama ya manise engkang ambek so kandhes luwes sarang amara ati Kliongan laras lendro padate manyura angiringi ladrang kliongan sinenggaan nut wirama back home.